Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Wih, kembali lagi bersama Molet. Halo Molet. Wih, ini yang jadi Molet siapa ya? Oh, Jihun. Moletnya bagus banget. Terus ada Arhan. Halo Arhan. Arhan ini jadi apa ya? Pecot. Terus ada Mas Elvan. Mas Elvan memakai barongan singa besar. Mas Rama memakai barongan singa putih. Terus ada Mas Aska. Mas Aska memakai barongan ular. Terus ada Mas Reksa memakai barongan hitam. Terus ada Mas Farizi. Mas Farizi memakai barongan. Wih. Yo sekarang Dek Jihun, ayo Hun. Yo saiki Mas Farizi. Izi dipakai Zi. Bangsane para karo sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonanmu kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumikira saka sak tengahing alas Gagawati. Ayo. Yo duduk yo Farizi. Yo sekarang Mas Rama.
duduk yo Mas Rama. Yo sekarang Mas Elvan. Walek Van. Walek. Itu Van, Supra Van. Duduk. Yo Mas Aska. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka sakenaing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadeke dadi Kutaraja. Sumingkira saka sakenaing alas gagah wagi. Ayo. Yo duduk yo Mas Aska. Yo Mas Reksa. Farizi sing apik to Zi? Farizi.